Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Atombe. Moh. Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Atombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane ya bali. Katentreman ning papan kene ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Yo. Ora bakal wegah nyotampanono. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nyawa. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Ngatal. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Tenan, ning aja kuwatir, selagi aku isih ngadeg nang ngarepmu Dewi Banawati. Katresnane dhewe ora ana sing medhotke. Aja kuwatir. He, sapa sing ndro taman legane? Kosek. Lah iki Bagong lho iki. Nggih. Walah dalah menungso ora tatanan. Lah kok dadi kowe mapan ning Taman Negara Ngastina iki karepmu piye? Ajeng dadi manten. Lho. Dadi manten karo sapa? Niki. Lho. Kowe ora edan kowe. Kowe ora edan. Mumpung Baladewa isih durung muntap. Mumpung Baladewa durung nesu. Ayo bali. Bali ning wismamu kono. Bali ning omahmu kowe aja gawe geger Negara Ngastina. Yen kau ora bali aja kelakon tak gretel nenggala pecah dasmu kowe. Terus pundi ya Mas tobat kula ajre. Kowe lunga sik ana. Kowe lunga sik. Mergo iki piyai siji iki nek omong getak-getak engko ndak bergetar hatimu. Nggih. Wis tak kendhawuh kula wonten wingking. Heeh, gawe kopi. Nggih. Ora dicempluki cecak lho. Mboten. Mau gawe ana cecake. Ini ya tetep tak pangan. Tau mbak ya cah gleleng. Gaweane bojo mbok ndak dikira ora ngurmati. Ora sakokean gunem. Kowe bali. Kowe tumindak ora prayoga. Kowe nyolong Yayi Ratu Banawati ngebang Yayi Ratu Banawati. Kowe mirang-mirangke wong Astina. Kowe ngene ora pasurane Yayi Prabu Duryudana ora bakal lawas urip. Ayo kowe bali yo. Ora bali aku mentol karo kowe. Sik to Mas.
Aku ya dina wektu tak omong. Ora mengko ora ngerti nasibe Begawan Durna. Kon gawe kaya Durna. Lho, Durna tak kapake. Bisu. Kowe gelem apa? Ana bola tiba kok. Pecah. Cici pitu. Mutar. Muni siji pitu tok ayo nek omong. Kula wis kebacut tresna karo Dewi Banowati ora iso kula kon lunga. Kula gelem lunga ning watanana sing iso nguncatke nyawane Bagong. Piye? Kepiye? Kowe muni piye kowe? Kowe muni piye? Sing iso nguncatke nyawane Bagong. Wah, dalah. Ora minggat ngarepaning Baladewa. Gratan kula jeblok wetemu. Weh, lah sepatane lempoh. Aduh, mati aku. Waduh, mati aku iki. Iki dayane apa iki? Lah kok sikilku kaya ora ndek kekuatan mlumpruk, kaya ora ndek otot bebayu, ora ndek otot balung, ora iso tak obahke iki piye, Bagong? Ah, wis. Goleki kursi roda ye. Aja edan kowe. Aku dibalekke. Balekke nang ndi lho nyilih rung rampung kok kon balekke. Mbok yo sing apik nek ngomong iki, Bagong, aja edan. Bagong, aja edan. Kowe iki salah, kowe iki kleru. Kowe aja tumindak kaya ngono kuwi. Wis pokoke sapa wae sing mepalangi karepe Bagong, rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Aku ora mawas sapa wae. Aja kok Semar, Petro, Gareng tekan kene tetep aku arep garwa Dewi Banowati. Wis dadi niatku. Tur dasare Dewi Banowati wis tresna karo aku, wis ora bakal iso diugreh-ugreh. Sapa wae ora iso dadi palange Bagong. Aku balekno, balekke nang ndi? Wong kowe kene dhewe kok kon balekke. Lah kejaba nek aku nyilih nang Mandura, kowe aja sembrono kowe. Omonganmu aja sembrono. Omonganmu aja marai mumet. Aku lempoh kaya ngene iki kowe sing gawe. Pancen sing gawe aku. Terus karepmu piye? Ngono sik ya, aku tak genduren sik. Hei, ora lunga. Ora lunga. Lah lunga ora sak karep wong sikil-sikilku dhewe. Bagong ora edan. Bagong ora edan. Bagong kowe tengok kono wae. Kene kok gila banget to kowe. Sing balekke aku sapa? Ha sing nyilih mau sapa? Oh, wis aku sing kon tanggo ya bawa Bagong please Bagong. Bagong piye? Aja lunga aku balekke sithik aja lunga. Aku pulihke kaya wingi. Engko nek tak pulihke kowe ngantemi aku. Ora. Tenan. Sumpah. Sumpahe sineksen sing gawe urip. Kowe engko mateni karo aku nganggo nenggala. Ora wis aku ngaku kalah. Nek aku balekke mari kaya wingi iso mlaku. Tak balekke iso mlaku nek nganti kowe ngantemi aku, gedene kowe nampani pusaka karo aku aja takon dosa. Lempohmu ora ming sak sikil. Gulu medun. Aduh, mati aku Bagong cangkeme sing apik. Iki wis sampe bar tak cet. Aja sembrono, omonganmu aja sembrono. Ora sembrono iki tenanan. Nek nganti sampean ngapusi, lehmu lempoh, tangan medun, pundak medun lempoh, sing tingil-tingil ming sirahe. Ayo piye, gelem ora? Aku wis seneng kok. Kowe ora seneng ya wis aku nek nganti-ngantemi kowe nganti nibani negara karo kowe aku manut. Kena apa-apa aku manut. Maria Baladewa. Wae lata. Wah, edan. Wah, kowe iki panjingan apa kowe? Kok ampuh men ngucap kasembadan. Wah, dalah wis rasa kok kan rame ndang lunga. Aku arep bercinta. Edian. Iki Yai Ratu Banowati Bagong. Ora urusan. Sayang karo aku kok. Tresno karo aku ora tak manfaatke. Rugi. Padake ora. Wah, edan tenan. Edan apa? Wis gak lunga. Ora lunga? Iya edan iki cangkeme elek tenan cah iki. Wah, nyemelangi ora lunga kok dur diancam. Ayo pergi. Ayo guys, aku arep mandi.
Aku arep siram aku. Aku arep siram kosokan terus kok Dewi Banawati takon nganduki aku. Senenge aja. Terus aku bobok terus didulang. Karo Dewi Banawati didulang dahar. Bar didulang dahar terus arep ngopo? Sok tau. Kepo. Wah, kepo barang ki apa? Ayo pulang. Ayo. Ayo. Kono. Tangane iki lho ngecek banget karo aku. Yo, kaya aja pamer. Kaya aja gleleng kowe. Kowe tak kandhake Pandhawa kowe. Omong ora wedi aku. Mboten graita babar pisan bilih panjenenganipun Kang Mas Bagong saged ngrampungi perkawis. Kula menika gumun lho. Panjenengan kok lakon saged kados mekaten menika dayanipun menapa? Aku dhewe ya ora ngerti ning sing penting rak berarti iki wis iso dibedhek. Nek pancen perjodohanmu karo aku kuwi pancen wis diayomi karo sing gawe urip ketitik. Sak ucapku mandi, sak ucapku kasembadan. Wis Banawati. Mula Kang Saka kuwi kok aku wis ora bakal mikir ringa-ringa. Inggih. Ya, inggih. Aku saya sumuk inggih kersanipun godhogna wedang. Badhe kangge menapa? Siram. Obat. Ngestina menika sampun wonten toya ingkang mabenter. Kari ngencurke? Inggih. Asik. Nek aku dembenke kepanasan nih. Pol tak panaske tak nggo nggruduk sirah nglothok ndasku. Obat ora nganggo toya adem dicampur ben supaya anget. Ayo cah desa ora ngerti. Monggo kula dheraken dhahar menapa-menapa. Ya martabake wis teko. Sampun. Ya dhahar bebarengan karo ngrungok-ngrungokke apa santai. Pokoke engko lelakon selanjutnya mung kari nglakoni. Pokoke ora usah kuwatir kowe karo aku tetep siap. Inggih ngestaken dawuh. Ya mlebu mburi. Monggo kula dheraken. Ayo gandeng. Nggih. Biasane sok randa sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa lek gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jare mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa to Le? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawaddah warahmah. Waduh, gayane ora. Rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara rutangga teparo? Ora, aku ki wong sregep. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidel, Pak. Untune copot. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana, mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tulung Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk mencrak. Sembrana.
Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Rasa to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersani Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbah pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak, rekane ngrajang lombok ya keperang. Drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok kelara-lara ta aku. Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora kesonjo mboyo pancen kowe iki bladhok. Nggone anake barang dipangan. Embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng dijak goro-goro mau jane aku arep izin. Mbah, goro-goro kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas to le wis. Nek ngono kowe rasah nendi. Nek upama iki aku sowan ning Ngamarta kowe ning omah wae nek atimu ora jenjem atimu ora kepenak no. Bagong. Miat langen ning kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiga katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sang hyangning para Pandhawan Semare koden prayetna semuriris koden prayitna semurire seko balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi le ngombange ora nganggo aturan mer aku ndemong lho iki iya aja kuwatir Semari Waton nyelekop ora ngambah telu barang ngambah telu bingung kok bingung anggere salah titenono medun tak kampleng iwonengen wah wis arep ande dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Tru nek kula karo nek kuli iya wis kuwatir ora sapa dhewe ora obo sasake lho Mar ora ngerti-ngerti mangu wopek sih manyura tratapan aku wis tuku ki wong cah pinter kok paketan wae lho iki Mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala bekti kula ndara nala garing tak tampa bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa kok nala garing kabeh ayo sing ketok aku ayo ora-orane padake bekti kula ndara Bagong tak tampa enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara
gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora we. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora. Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora, tanda-tanda iki. Lah aku sedih iki, Tru. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndedhe. Ndara Janaka ku ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asin ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, terus Bapak. Darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Enggak ngestaken dan. Mikunjang Kanjeng langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Bagong, Nun. Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Gong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal nggih mung gara-gara niki. Bagong, Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki kok. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah mingkari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik terus aja bahasa aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk? Ajajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sapenake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosemane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk
Mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet kowe. Ono kawan malah mlayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha singetake gedhoamu ingkang murang tata Bagong. Nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. Kleru. No penak wae. Engko nek diseseki dadang ngono lagi keras. Ning iramane rasah tambah. No tak dadang nek ngono. Wah. Rambuté gondrong kok susah emprit. Langgo mikir. Konjur apa-apa arep diyaya aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu. Ah, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke ya. Wis, jan. Ngandel ora wis iki numusilaku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tes pen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Ha cipate Ndara Janaka manang kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki. Aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Iki mumpung ana tulisane apa iki? Tlaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sing ora gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage Kliwon. Paing Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecang iki ora ngerti. Bedang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggi ngono ki jenenge bedang. Aku ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis beres cetha kemambang ya. Nyemplung ah.
kowe tekaning pati merga saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggonmu wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketoke nggonmu budal nalika Si Adi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh, rasamu sabar. Nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling nganepsunmu. Mekasan kowe ngliga pusaka. Bagong mbok agar-agar tok pateni tumuli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing kegedene semene. Arjuna, wonten paring adawu. Aku rak wis matur karo Si Adi to, aku wis kandha karo sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ingkang datanti laring pamitung. Nanging lha kok jebul Si Adi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya. Koko Prabu sampun cetha Bagong wantun angewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to? Ayo tak anti niti priksa Ngastina. Mekaten iya kula dherekaken Koko Prabu. Iki sing jeneng cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Menger nabuh terus ya sok gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang betang ki ngene iki. Ora iso klelep. Ya piye gleleng to aku. Apa kae anggere slamet saka Ndara Janaka. Wis bangane aku engko nang pinggir tlaga dinyunyuk pusaka nyus. Edan akeh wong mancing. Do bayar ora kae kok dosen. Wah aku nek nganti kena pancing tenan dikene. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep resak-resak suwe-suwene aku nang tengahing tlaga kene. Ucap kacarita Ki Lurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segara Anakan. Nalika semanten datan ngertosangkan parane kaya sinedhot ponang toya wonten sak lebeting toya ya dasaring bengawan. Kejawi nalika semanten sejati kang pranyata amung sinaut Sang Hyang Baruna manjing gisiking bengawan. Wah, wah, wah.
merano semubang bangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila rengkanigara sagatar kene dongane engkung lir wuwusing pine panca babatoking ayamono babatoking ayamono kowe iki wong dhuwur kae umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengok. Pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti ya? Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Bathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat Burontaya. Lan uga ana ing asipat wujuding satu wujud naga kaya ulun. Wah, anggih nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kentrang kimpuling lelakon pojok plareting kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula merga bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki seleleke menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godho kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo, ana titahing Bathara ingkang mimba kelawan jeneng kita sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentaso saka ing bengawan gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ing bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungono kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya Bagong. Pamodare Jaka Lodang pranyata sas mita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuyati marti kengke sang rahayu yuwana tanes kala
tan mingerke plating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara sabrang kula iya Bagong wah wis bagus napa elek tetep elek wis ora ana wawane babar blas kita nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik Godo kire Godo Githik oh Githik iya kita munggah ana ing jagat kita mapan ana ing dedaratan mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung lan jeneng kita tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Non ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Roma Roma Sobat Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetakke ora paham Don. Wis rampung lekala tida kok isih ngeng mangowo apa sing manyura wancine. Inggih. Kok Prabu bekti kula Ponjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngatur sembah tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Bu. Kok kados mekaten lampanipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora goreh. Arep bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho.
Sampun kumatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asip. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga ngono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku. Apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kok sik. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Iki prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkai kuwandane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe lah. Ya jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu Ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati ndugamana. Sak kecap bae lah kon jalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Piye? Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak ceklekke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo lima barang ki mau? Koko Prabu menawi boten saking paduka tartemtu kula boten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi-uni. Koko Prabu kula kewirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Bagong sanes sing wantun anggibang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis to kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lah mesa konangan wis tak tutupi kendam jaipong mesa konangan. Pendhita kok turut dalan gayemi wae. Ayo nggo kesehatan di sini pun. Iki sapa? Pendhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ngendi tibane yen kono papan dinengku. Aku Begawan Godho Githik. Wah. Godho Githik, Godho Githik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Wiladari. Wis ngerti. Oh, wis kowe terkenal e kowe iki. Oke sing ngejak selfie e. Hedan. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa biyen? Tilas dagelan apa ya? Wes ceneningan ora. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Lha Janakane ya atos sing ana. Sing ana. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasa do kesusu tak gawene suwe menentek sik.
Sansah do heeh. Apa bekan godhog iki? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyuwun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni. Kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan, Iya. aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena. Kowe njaluk brana picis, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to, aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngewat. Dewi Banowati, Bagong sing ning Ngastina kae paten ana. Bagong ning Ngastina ene to? Ana. Setan alas temenanan. Menawi suwantenipun kula mboten pangling. Menapa inggih Koko Prabu? Lah iya, lah mbuh aku le nyolong sandangan ki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono lho. Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagor brand sajake. Ayo coba ditonton ya, kula dherekake. Udus. Sopo rasa sopa sapa? Iki menungsane sing ngisroh uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asem aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem kok. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawar-ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempah kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora modar. Wah, padha e guyune, padha wae. Kowe mungsa aku ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Gomo watek aji wae. Bekas pemain ketoprak kok ya. Iso salto mundur barang. Sik. Iki aku kok ngedep kaca. Kaca tendhik kok ye. Ora ngawur kowe sak karepe dhewe ora. Iki Bagong iki Bagong. Rumangsamu sak penake dhewe. Iki sing Bagong. Ora apa to? Apa to? Bagong? Nun.
Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Nun. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar kerampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu Niki wau kula dipaksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong nandeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sing ora iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah, ngono. Wah. Saramaya inggih sinuwun. Perjineman Dandang Mangure lah kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Ponokawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Ponokawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Ponokawan sampun pejah dados panganing baju barat larak-larak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong. Ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e. Iya, iya. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Ah. Punten. Menika wau kula kenging menapa kok Prabu? Lah, rak tenan to.
merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau wekasan iso dadi malik paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan boten kenging menapa-menapa sakmenika kondur wonten negari Ngastina sowan kersanipun ingkang Raka lelados sak tataning garwa lelados dhateng piyantun kakung ngestaken dawuh sampun damel gelo ngestaken dawuh Prabu. Sareng kula pikir-pikir